Gentari, ayo nih, monggo, sekarang. Live streaming dalu menika wonten Pram Multimedia, Doku Channel tuwin Juve Budaya. Nggih. Monggo channel-channel budaya kudu dingrembakake, kudu didukung. Nggih. Mergo niku dadi sarana kanggo benteng seni tradisi. Nggih, leres Mas. Sakniki kathah budaya-budaya manca ingkang mlebet wonten negara awake dhewe meh ngendheh budaya awake dhewe. Nah, mula awake dhewe kudu bakoh. Jaman saiki tesih ana wong kersa mirsani wayang kuwi alhamdulillah. Nggih. Nggih ta? Sing jare apa kuwi apa-apa sarwa maju. Nggih saiki Gen Z paribasane. Ning wayang nyatane isih ditresnani. Nggih. Heeh. Yo saiki tak gathuke sik. Dita karo Mas Petruk, Gentari karo Bagong. Nggih. Ana sing kersake Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Wah, tambah dagelan meneh. Endi? Oh, nonton. Kok sak-sake kaget bae. Yo, dibawani sik, monggo. Umbul-umbul belambiangan. Wis rasa berkembang biak iki. Lah apa? Padha. Padha ta wong genayune kok ngene lho. Kowe kudune bersyukur duwe aku. Lah, ayo dhuwure. Lah terus Ngisore badalah. lho badal iki aku ngene-ngene ya menungso lho Mas. Nek kudune mbok tresnani lho ngono ki ora oleh. Tapuk to. Tapuk to. Mbok sia-sia. Alah padha ya. Ayo. Iya Pak Dita, monggo. Sing nembang Pak Dita, sing jenglek Petruk. Siap. Yuk. Mambian mayone Mambian mayone Oi. penake. Piye Mas Petruk? Wah, lega Mas. Lagi anyake wis penake kaya ngene. Penak lega Agane kok penake apa teko. Oh, lah kira rasane kok. Lah kono ora teko kok. Nah, aku yo pengen ngono ku. Santai wae, anake gen turu sik. Yo, coba Dita. suwarane Nenong. gandeng belambiangan. Gendeng belambiangan. Hai. Ping pindho. Piye Mas? Lega banget. Lega banget lagi pindho lho iki. Santai wae kok. Ayo, ganti pasangan bandreng. Kok tekan bandang to. Yo paling ora yo gajah ngono. Nah, Kabeh ditelali. Iya, gen. Ayo gen gethuk. Gentari kok gento. Gentari. Sing wedok genduki kok. Iki pomone wis wayahe ngedu ya. iya. Iya. Ayo. Nyeram biai no santara Nusantara ya Aduh. Ayo aku pengen kaya mau lho di gleng ngono lho. Gleng. Oh, lagi mangan kabeh. Wah, Pak ngeteni. Mbok mengke dare nek bar liburan. Ayo, ya Gen, ya Gen. Pianyo wangi siap-siap ya. Ya. Kaya mau lho. Alah santai wae wong iteno yo. Nganggo alon-alon barang. Alon piye wong kene yo nginguk mburi sik. Ayo Dit, ini contoh iki lho pasangan dadi. Nah, contoh sih.
lho. Coba. Ngono begagao. Ya. Rada ambakna, Nduk. Apa hubungane begagah? Begagak karo jegleng hubungane apa? Iya. Ayo, lor lan kidul. Lor lan kidul. Ayo. Alas hengke. Lor lan kidul alas hengke. Jane tekan pora to? Sik. Ditari mundur. Coba dita. Sing arep tekan piye wong arep teko cedhake. Lho, RT ngono terus gali. Glo gitu tak ganti pasangan. Oh, coba. Yo. Lor lan kidul alas hengke. Alah. Dasare nggonamu mejen pisan. Iya, sik pikirku yo ora iso. Ditari ngalih sik. Dita ngalih. Coba Bagong kowe ngedep poso kontrol kene. San. Ayo, lor lan kidul alas hengke. Terasline gathokanmu ora menungso. Isone karo salon. Karo salon. Jane penak ning kupinge budek. Coba gendali tak jeglengi sapa ora? Nah, coba. Kang kelimiat, ikan. Kang kalimiat, liwiyat. Kang kelimiat. Out. Hati. Bagong putus asa iki. Wes, pokoke jenggleng muni. Lah nyata tak jeglengi iso lho. Iso lah aku Anak aku iso. Salon kok. Iya. Coba Dita. Belambiangan. Anu Dek, sumben meneh anu Dek, nek aku pas Pas apa? Derek masih iki tutupono daster wis. Sok 200.000 ya. Oh, piye? Ngene lho, bos yo ngene iki lho. Oh. Ngapa? Lah 200. Lah iya. Kekno Dita karo Gentari, aku titip. Titip. Ha. Matur nuwun. Nyapa to? Anu nglire Mbak Silvi. Wes santai. Bos. Ora sakit bojoku. Kowe wis pede. Wah, lah terus ae. Wah, wis. Duwe backingan kok, Mas. Jeng-jeng kirimi lawuh mboten. Wis saiki bakal welut tok iki. Apa jenggleng iki? Apa-apa. Ayo. Iya Mbak Dita. Aja mutung. Biangan. Yo. Nano. Kaca takon. Tanah India. Kumeliare. Yo. Kumeliare. Taman Sari Nusantara. Monggo gerajakan Banyuwangi. Monggo. Yo.